Baik. Dek Siska Pok Ling Loro Asmara. Yeah.
ngaturaken agunging panuwun. gayeng tenan iki. Iki rong pol, Dik. Iya, oke, Bos. Yo dilaju. Pol mungkon. Yo dilanjut karo lewung. Bariku tutup langsung dilanjut lewung. Buat amengku ganti Masuko. Kan ngomong dhewe, nya Masuko.
dongkreknya Indonesia terus tak? Juga Alfa Audio, juga VS Reggae. Asik. Brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ra doyan pengen ngombe rasane mandeg neng hulu ojo gawe godhong telo iso kena tanggo-tanggo kangen sing tak rasa ning jero dada tangismu guyumu lan esomu rino wengi sing gawe lara atiku tak lali-lali malah saya malelo tak endani malah mung katon ning mata alilo janjane aku wis lila nanging ati saben lingsir wengi wayang mapan turun mangke semut sing gawe piye balik sae kong yo kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ra doyan pengen ngombe rasane mandeg nang hulu wong bagus kembange jiwa ragaku aja godhong telo iso kena tanggo-tanggo kangen sing tak rasa ning jero dada tangismu guyumu lan esomu rino wengi sing gawe lara atiku tak lali-lali malah saya malelo tak endani malah mung katon ning mata lima janjane aku wis lila nanging atiku ora bisa nampa saben lingsir wengi wayang mapan turun mangesemu sing gawe bingung atiku lumantar
kowe karo deklo yo rasa baratiku kudu-kudu ndang ketemu karo senyummu sing ganti rinongane kangen iki muga entuk jampi tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebanyi penrindu prasasa kesiramatu nalikane ana rangkulanmu ketingale kok ampun kemronggo ngoten lho Pak. Ah, Ket mau ngepet to Pak? wis kemlonggo. Kemlonggo. Meneng to. cah cilik Oh cilik niku wonge wah binal niku. Apa? Yes. Kaya Sukijo ae, cilik wonge. Ning pertelan pungkrok nganti sprene ora bisa saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti sore. nang pertelon pungkruk welingmu karo aku yen jaluk dipeto wancine jagone kluruk aku budal metu kowe karo deklo yo Rasa perhatiku kudu-kudu ndang ketemu karo sliramu sing tak rinongi kangen iki muga jampi tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebangi penrindu prasasa kesiramatu nalikane ana rangkulanmu Wis. Bibar niki lagune napa Pak? Oh, Gunting ganti kancane. Kancane akeh. Yo di Lah, Babang iya. iki. Siap. Dereng rampung. Pertelan pungkrok nganti sprene ora bisa taleki saben
iki, Jeng. Iya. Nek kok terus ra pamit belas sih. Bari entu-entuan kelepat jare. Lah wing kok wedi nek mbok jaluki kok. Siap masih. Monggo Mas, rojeng balap. Pate klempor, krungu suarane pit motor. Rame-rame satengahe dalan gede. Domyo-domyo rojeng padha asa sura. Rojeng-rojeng rombongane contong ngebut. Ngebutan poduga ora emoten keboyo asik. Saiki rojeng kudu diatasi. Yen kebacut iso gawe motor. Asik. Monggo dulur-dulur 1922. Oke. Pating klepor, krungu suarane pit motor. Rame-rame satengahe dalan gede. Domyo-domyo rojeng padha asa sura. Rojeng-rojeng rombongane cokong ngebut. Ngebutan poduga ora emoten bebaya. Ning saiki rojeng kudu diatasi. Yen kebacut iso gawe beban. Hei, hei, oh yeah, ayo dulur-dulur ngapeni. Arsik kaloki. Pating lempor, krungu suarane pit motor. Rame-rame satengahe dalan gede. Domyo-domyo rojeng padha asa sura. Rojeng-rojeng rombongane cokong ngebut. Ngebutan poduga ora emoten keboyo. Ning saiki rojeng kudu diatasi. Yen kebacut iso gawe beban. Asik. Suwun dulu lanang ya.
Wasik ya. Iya iya Monggo, Pak. Tresno iki ora mendok saya suwe kaya
nuwun Bapak Kang Sarta Dek Santi. Makarya sesarengan HBS. Senadyan hati Masya Allah, campur sari gayung menir gane piro iki. Lah. Selama matahari masih bersinar, Heeh. Arganta pokoknya tanpa lelah menghibur. Aku teh Selama Yatno masih di Kemuning, ya, Heeh. pokoknya tetap semangat. Mas Yatno, ada apa di Kemuning? Bakul kamar. Oh, Maklar siji, Mas. kamar. merasakan pemandangan ngono lho. Mantap. Lanjut. Apa kowe ra kelingan? Campur sari
ngucapkan sik Mas Beco. Ucapkan apa? Ini kan acara Walimatul Kitan Dek Gibran Al-Ghazali apa? Al-Hazi Al-Ghazi Gumaisa ya, semoga menjadi anak yang membanggakan orang tua, nusa dan bangsa, berbakti, soleh. Amin. Bocah sing endi to Mas iki jane? Lagi? Sing endi nggih? Wis gedhe men iki. Napa niki sing nggo peci niki? Semono diselametke. Dek Gibran ning nang pundi niki? Di mana? Saya. Oh wis mancing jare Mas. Sing foto karo kowe mau. Oh ya. Ya, Arep tak tekoki meh request lagu apa malah bos saya ora ono. nanti mau kesini ya. Oh ya. Cek Memet neng kali. Apa kowe Oke, matur suwun di Noni Omaan sudah di seserangan angkasa lagi kemana audio biyen kondo aku ra wis kondo aku wong desa kondo donya cokong larat wong tuamu pangkat aku ngrekoso kowe wis mulya senenge iso ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepe ngulan parane tempe sorene dadi jele terus ngomong abang-abang lambe Mbak Sandrina iya Pak ada Pak Polo halo ya Pak D joget ya monggo cedaki iki lho Pak D njaluk joget sing nom apa sing saya wiwe tapi yen mula aku ora wis kondo aku wong desa ora duwe bondo donya cokong larat wong tuamu pangkat ayo aku ngrekoso kowe wis mulya sing
sepele Mas Yatno maju, ora sampai ke WT. Lam-lam mingut jiwa ate yen tong geget lati dan jengkit alise sak solap gawane lancir kuning yang semange yarin yau yen tengah wengi pangrasaku kaya wus sumaking aduh Wong kuning apa wong lah nek aku ireng arep nyebut kowe ireng ya kok mbok nah apa iya, ada wong abang. liringane trokang wening Mas Supri ngapunten lho nek engko dikeroni ndes swara engko Nggih. Aja mbok ndak lho Pak niku lah iya gak ndek mesake gawean, gak ndek gaweane gawean. mung nek aku kuli bangunan Aku dingkluk. Aku iki Supri pengkok. Oh iya, lah iki supri ngerti kene. lho Mas Supri iki paham aku Hamung tansah Heeh. tak lalekne Erin lho Pak anak siji aku ora mung lali nanging terus eling Nanging terus wekasan pepuntonku umpamane sekar aja kok sing layu anggo cecundukmu amung nimah mustikamu Supra Nada Mas Parno duwe gawe lur ndang jogoyo Kok debuter coba lise enak ya Mas Supri. ngenteni timbule sisih lelangking Ya. sileme
urung marga woyo kuciwane wong manis jopapane ado sesawangan nanging kaya tansah nyanding Jenengan ngirian apa ya Begini yo, latihan to, Mas? gue dembi ki nek pas nganggur prabot teko itu. Lah piye? Nek mbok dembi gak enek Mas. Jenengan ngirian apa ya latihan? to? Latihan, Kepinter meneh. konser terus. Nek kono ya enek to, Mas? Enek. Oh. Iki mbok debi kita anggapan nang irian. Nang irian, gue anteni aku nang kene lho. Tak enteni kapan rasa sarju nadyan nganti sewindu karepmu setiamu tanpa Pak Kehormatan Pak Masih bersama Sena Laras. Boyang rasane pikirku nalikane sepisan ketemu Rena wangi ora bisa turu anane mong kelingan sliramu cakepane suara nyanyi mat rasane atiku nalika ketemu sliramu Rino wengi tak impi-impi nganti kiamat bakal tak lakoni Seno Laras. Hai.
Mungkin Kalau colek gula ya. kalau Mbak Wiwin kan dilihat langsung, kalau saya dari Monas. Sampingnya tarik. Yo. Senajan to ora misra pandhawana sing tak senang yen namung sepele eling nyanyi kabeh lelaki
Mas Gedit. Apa sliramu ora pirsa jroning ati isih ana tresna apa sliramu ora krasa yen kangenku aku ora bakal lali nalika kamu pamit bali udan deres sing jalari nganti aku menastro ning ati masih bersama Supranada. Apa sliramu ora pirsa jroning ati isih ana tresna apa sliramu ora krasa yen kangenku aku ora bakal lali nalika kamu pamit bali udan deres sing jalari nganti aku menatro ning ati Matur nuwun Mas Karna, monggo wedal katur wangsul.
Matur nuwun Pak Guru. Supranaja Indonesia. Pak Ju. Oke kantor jalanipun Om Muji. Guriban pun sehat selalu. Masuk Kang Mas. Aku kelingan bukai biyen tanggul leren jaga kepatulisan warna abang tondo kasih sayang masuk ngaturke wilujeng rawuhipun dulur kulanang. Bapak sinten? Heeh, sing ka pinggir Bengawan. Iki Panjenengane sinten? Ustadz calon Haji Muhammad Parmin.
Bayem. Nganggo barangnya ya ora kompak. Ake ireng kipone ya ora ireng. Nggih mengke dicat meleh Pak. Ya. Iku gen marung ngregengke swasana. Kalangkung mugi saking ngamong tamu. Wah iki Pak Bayan ya wis lenggah. Nggih. Nggih. Pokoke kabeh Mangke diaturi nggih, Mas. Termasuk dari tim keamanan. Bayuh dulurku lanang. Mas, iki sing duweni rumah makan ala Jepang. Apa iku? Hai. Den Pardi. Mas Pardi nggih. Yuk dirampungke Cahayu. Cedatan Matur nuwun gubuk asmara wis katur.